Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mendung salami kitab anyep nggih Bu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzalal Qur'an ala khairi khalqihi wa mustafah wa nasakha bi ahkamihi sa'iral kutubis samawiyatis sabiqah wa annahul kitabul wahid alladzi daminallahu salamatahu minat tabdil wa taghyir wa naqsi wa ziyadah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa la na'budu illa iyyah wa ashhadu anna sayyidana wa maulana wa la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para kiai, para ibu nyai, para sesepuh, para pinisepuh, para aji sepuh, wabil khusus panjenenganipun orang tua kami, orang tua kita semua, sesepuh kami, sesepuh kita semua, guru kami, guru kita semua, panjenenganipun Romo Ki Haji Sholihan. Kita doakan mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan umur yang panjang, sehat wal afiyah dengan ridho Allah Subhanahu wa taala. Panjenenganipun Ibu Nyai, panjenenganipun Gus Ahmad Isomuddin, ugi para dzurriyyah, panjenenganipun Pak Purnomo sering panggih wonten falak niki tukang nginceng. Bapak, Ibu, hadirin hadirat, anak-anakku semua yang sholih sholihah, didongakne kok meneng itu. Ayo, anak-anakku semua yang sholih sholihah, yang mudah-mudahan menjadi ahlul Quran, hamilil Quran, ingkang tansah pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Para pemirsa dimanapun Anda berada, ngapunten keranten niki live streaming. Kawula mulai griya niku nggih selalu mengikuti sambutan-sambutan anak-anak tampil. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Langkung rumiyin sumangga kita tansah muji syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene menapa kanthi taufik hidayah lan inayahipun kita tansah pinaringan karaharjan kawarasan saka katentreman sehingga saged nindakaken ijabah dakwah tasyakuran khatmil Quran, ugi walimatul aqiqah, ugi santunan yatim piatu kanthi keadaan sehat wal afiyah boten aral setunggaling punapa. Mugi-mugi sowan kula rawuh panjenengan leres-leres ijabah ingkang tansah pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Salatullah wa salamuhu mugiyo tansah lumeber dumateng satriya ning jagat, satriya ingkang tansah jayeng ing palugon, unggul ing yuda berantas tuntas sedan tentu pindak durjana. Inggih panjenenganipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kaping tiganipun aku lu syukran jazilan ila raisidul jasah alladzi qad fawadanil waqta wal makan fil fursatil jamilah. Ngaturaken gunging panuwun dumateng pranata acara ingkang sampun maringi wekdal dumateng kawula minangkani jangkepi adicara wonten ing enjang sakmangke. Para kiai, para ibu nyai, para sesepuh, pinisepuh, nyuwun duka ingkang kathah. Kula matur dhateng Mbah Yai Sholihan ugi Gus Mat, mboten klintu jenengan nimbali kula. Kula niku mboten saged napa-napa, tapi kula ngestokaken dawuh beliau keranten kula namung pengen nderek-nderek ngalap barokah khatmil Quran. Keranten napa dipun dawuhaken idza khatamal abdul Quran shalla alaihi anda khatmihi sittuna alfi malakin. Ari kalane anek majelis khatmil Quran kados ngaten menika. Walaupun kala wau didhawuhaken sing rawuh mboten wonten 1,000, tapi insya Allah majelis niki diamini didongani 60.000 malaikat. Insya Allah majelis ini adalah majelis yang ijabah. Majelis yang senantiasa dalam ridho Allah Subhanahu wa taala. Para kiai, para ibu nyai, para sesepuh lan pinisepuh, kelantan wekdalipun sampun siang. Kula badhe matur, kula jujuk mawon. Sepindah yang pertama, kala wau dipun dawuhaken saat sak mangkin iki musime Covid-19, pandemi Covid-19. Pak Bupati, Pak Dandim, Pak Krisbianto, Pak Kapolres, Pak Fanani tindak dateng Sawentar. Tangklet dateng kulo. Gus, menurut panjenengan bagaimana menghadapi pandemi Covid-19 ini? Saya jawab, Pak Bupati, Pak Dandim, Pak Kapolres, kita di dalam menghadapi pandemi Covid-19 ini harus menyeimbangkan dua manajemen. Yang pertama adalah manajemen terapan, yang kedua adalah manajemen ilahiyah. Apa itu manajemen terapan? Manajemen terapan adalah manajemen lahiriah. Yang tahu terkait dengan virus corona adalah Dinas Kesehatan. Dinas Kesehatan menginstruksikan, memerintahkan kepada kita untuk kita senantiasa prokes, protokol kesehatan, pakai masker, cuci tangan, jaga jarak dan lain sebagainya. Itu harus kita ikuti. Sehingga yang pertama kita manajemen terapan harus mengikuti Dinas Kesehatan. Kita ikhtiar secara lahiriah, pakai masker, cuci tangan, jaga jarak dan lain sebagainya. Yang kedua adalah manajemen ilahiyah, manajemennya Allah Subhanahu wa taala. Kita perbanyak doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena yang namanya virus corona adalah makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Kita juga makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita mendekatkan diri kepada Allah, banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka yakin Allah tidak meridhoi yang namanya virus corona akan menghinggap kepada kita. Sehingga kita perbanyak doa. Termasuk wonten ing siang sak mangke dengan khatmil Quran, monggo kita nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita semua diselamatkan dari penyakit corona. Amin Allahumma. Halo, assalamualaikum. Sik ngawur. Lah domblonge gatekne napa? Sehingga kalau manajemen terapan dan manajemen ilahiyah kita seimbangkan, insya Allah kita diselamatkan dari yang namanya penyakit corona. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Wonten setunggalipun hikayah dipun dawuhaken. Kita niku ora oleh wedi karo yang namanya corona. Sekali lagi, kita tidak boleh takut, tidak boleh panik dengan yang namanya corona. Akan tetapi kita juga tidak boleh menyepelekan yang namanya penyakit corona. Kita tidak boleh panik, tidak boleh takut. Kenapa? Karena yang namanya panik dan takut lebih bahaya daripada penyakitnya. Sekali lagi, kalau kita panik dan takut lebih bahaya daripada penyakitnya. Wonten salah setunggalipun hikayah dipun dawuhaken. Ada seorang waliullah. Waliullah menika mukasyafah, bisa hijabnya tertutup, bisa berbicara dengan hewan, dengan tumbuhan, dengan bebatuan dan lain sebagainya. Nah, dilalah kersane ngalah. Waliullah seorang syekh, seorang guru niku pas lenggah wonten teras griya ngoten. Lah kok wonten dompyok-dompyok virus. Nah, virus niku menyapa dateng Pak Yai. Assalamualaikum Pak Yai. Waalaikumsalam. Akhiripun dos pundi Pak Yai tangklet. Arep nok endi awakmu virus? Kula badhe dateng Damaskus. Nyapo? Kula dipun utus dening Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi wabah orang-orang yang di Damaskus. Berapa lama tugas kamu? 2 tahun Pak Yai. Berapa yang meninggal lantaran kamu menjadi wabah di Damaskus Pak Yai? Virus. Tugas saya oleh Allah lantaran saya yang meninggal 1000 orang. Oh ya, selamat melaksanakan tugas. Virus langsung dompyok berangkat datang Damaskus. Akhiripun virus melaksanakan tugasnya untuk menjadi wabah orang-orang yang di Damaskus. Akhiripun sak sampunipun selesai, virus langsung wangsul. Nah, akhiripun lewat wonten ngajengipun waliullah, seorang kiai niku wau, seorang syekh niku wau. Virusnya tidak tahu, yang tahu niku malah Pak Yai ini. Genti Pak Yai menyapa datang virus. "Assalamualaikum, virus." "Waalaikumsalam, Pak Yai." "Lu, kamu kok sudah pulang? Sudah berapa lama?" "2 tahun tepat, Pak Yai." "Berapa yang meninggal dunia lantaran kamu?" "50.000 orang, Pak Yai." Pak Yai ini dawuh, "Kamu jahat ya. Tugas dari Allah kata kamu dulu namung 1.000. Lah, kok sing mati ki lho 50.000. Lah, sing 49.000 piye?" Akhirnya virus niku matur dateng Pak Yai. "Ngapunten, Pak Yai. Tugas saya dari Allah lantaran saya menjadi wabah. Yang meninggal dunia tidak saya kurangi, tidak saya tambah. Jumlahnya 1.000 orang." Nah, yang 49.000? Virus yang jawab, "Yang 49.000 meninggal dunia karena panik, karena takut akan kedatangan saya." Para bapak kiai, para ibu nyai, para sesepuh, pinisepuh, anak-anakku semua yang solih solihah. Kok gak amin tau? Jadi lek awake dhewe takut panik terhadap virus, lebih bahaya dari virusnya itu. Oleh karena itu, sekali lagi, monggo awake dhewe menyeimbangkan dua manajemen. Yang pertama adalah manajemen terapan, yang kedua manajemen ilahiyah. Insya Allah kita akan dijauhkan dari penyakit corona. Amin Allahumma. Ngapunten, para bapak kiai. Ngeten iki musime pandemi. Kuatah ingkang tindak dateng sawentar. Kula niku mesakne, ngapunten, curhat sharing. Pekerjaan kula niki niki niki, lah niki musime pandemi ngeten iki macet dan lain sebagainya. Kula niku sepindah silaturahim, Gus. Kaping kalihipun kelanten tanggungan kula niki kathah teng koperasi, teng niki niki dan sebagainya. Mbok inggiya kula dipun paringi sesuatu supados kula ndang iso nyaur utang. Akhiripun, "Ngapunten nggih, kula paringi wiritan." "Oh iya, nyuwun tulung sesering mungkin hadiah Fatihah dateng malaikat Mikail karo Qasim, insyaallah rezeki itu dilancarne." Lah, kok kula langsung dipenggel? "Mboten, Gus. Maksud kula, kula nyuwun tulung jenengan paringi kalender ngoten lho nggih." Kula ki gak paham, akhirnya kula pendhetne kalender 2020. "Sanes niki lho, Gus." "Wong nggih, kula pendhetne malih kalender 2021." "Maksudnya mboten ngoten. Maksudnya kula niku jenengan paringi nomor sing pas teng kalender niki lho ngoten." Masya Allah. Padahal notabene-nya orang itu adalah ahli ibadah, Masya Allah, mesane. Niki lho dampak daripada virus corona. Pramila alhamdulillah, anak-anakku semua, kita masih belajar, bisa ngaji, bisa di pondok ngeten, kita syukuri dengan ucapan alhamdulillah. Kita laksanakan dengan maksimal, kita tetap beraktivitas sebagaimana biasa. Mudah-mudahan menjadi anak yang solih solihah. Yang pertama pandemi COVID-19. Yang kedua, anak-anakku yang baru diwisuda, saya berpesan, monggo nanti sampean menjadi orang yang sukses, sampean melanjutkan kemana saja, jangan lupa kepada guru-guru kita. Ngapunten, wonten kitab naminipun Tambihul Mughtarin karangan Imam Asy-Sya'rani. Wonten berikut dipun ceritaaken ada seorang yang alim muallamah pada zamannya, naminipun Asy-Syaikh Asy-Syamsuddin Ad-Dimyati. Asy-Syaikh Asy-Syamsuddin Ad-Dimyati menika menawi wonten dalem masyarakat, para pejabat, para ulama niku banyak yang sowan kepada beliau. Tujuannya apa? Tujuannya hanya minta doa restu kepada beliau. Minta barokah, ngalap beliau ke barokah kepada beliau. Kalau beliau Asy-Syaikh Samsudin Ad-Dimyati tindak, biasanya pun lek tindak nitih jaran, nitih kuda. Ngoten niku dipun derekaken para kanca santri. Asy-Syaikh Samsudin Ad-Dimyati numpak jaran ngoten diderekaken para santri. Ternyata wonten margi niku banyak orang-orang yang sudah menghadang beliau, pengen ngalap barokah beliau. Lek iso salaman yo salaman, lek gak iso namung dari jauhan yang ngeten tok. Kaya kita pinanggih Habib ngoten. Lek ndak iso, serbane namung ditemplek nih dateng jaran utawi dateng Asy-Syaikh Samsudin Ad-Dimyati. Saking pengen ngalap barokah. Akhiripun dos pundi? Asy-Syaikh Samsudin Dimyati nitih jaran. Dilalah kersane ngalah nglewati pertokoan ngaten. Nah, wonten ngajengipun salah setunggalipun toko. Ada seorang yang tua yang buta duduk di toko niku. Akhiripun dos pundi? Asy-Syaikh Samsuddin Ad-Dimyati mandap, berangkang sungkem kepada orang yang buta yang sudah tua ini, dikecup tangani kedua-duanya. Akhiripun sak sampunipun ngoten, jarane dituntun, ditoleh. Orang yang tua tadi masih kelihatan napa mboten? Selama masih kelihatan, jarane terus dituntun. Sak sampunipun ngoten terus pundi? Ditoleh malih, wis ndak ketok. Akhiripun Asy-Syaikh Samsuddin Ad-Dimyati numpak jaran, ditutaken para kanca santri. Nah, hal semacam ini berkali-kali. Santri ini pun niku tanda tanya, sopo yo orang buta yang sudah tua nok toko? Orang yang alim, yang alamah kok sungkem diambungi kaya ngono ki lho sapa? Akhiripun kanca santri niku sehabis ngasar niku Asy-Syaikh Samsuddin Ad-Dimyati niku ngaos. Nah, wonten ngrenteke manah, para kanca santri niku badhe tangklet. Sapa ya sing disungkemi nok toko kuwi? Nah, akhiripun saderengipun Asy-Syaikh Samsuddin Ad-Dimyati ngaos niku dawuh dhateng para kanca santri. "He kanca santri, sliramu kabeh duwe unek-unek ya. Pengen teko aku lek liwat yang toko kae kok enek wong wuta sepuh tak salami. Sampean duwe unek-unek pengen teko aku kuwi ya?" "Nggih, Yai." Akhiripun dawuh Asy-Syaikh Samsuddin Ad-Dimyati, "Ngertenono anak-anakku kabeh, santri-santri kabeh. Wong sing sepuh sing wuta nok ngarep toko, huwa syaikhi, huwa syaikhi, huwa syaikhi yu'allimuni syai'an minal Qur'an. Ketahuilah wahai anak-anakku, beliau adalah guruku, guruku, guruku yang mengajarkan sebagian daripada Al-Quran." Asy-Syaikh Samsuddin Ad-Dimyati orang yang alim mu'allamah. Banyak orang yang ngalap berkah, tasih kerso sungkem kepada gurunya yang mengajarkan sebagian daripada Al-Quran. Keberkahan beliau, beliau menjadi orang yang alim, ilmunya berkah karena termasuk beliau orang yang buta, orang yang tua selalu disungkemi. Oleh karena itu, pesan saya anak-anakku semua, sampai nanti ngaji dimanapun, monggo, sampai sekolah nok di nggak apa-apa. Kalau bisa anak-anakku semua nanti jadi hafid hafidhoh, hafid hafidhoh yang jadi dokter, sekolah jangan sampai S1, S2, S3, enggak apa-apa. Jadi dokter yang hafid hafidhoh, sehingga insya Allah Allah akan melindungi kepada kita semua. Asy-Syaikh Samsuddin Ad-Dimyati orang yang alim alamah kados ngaten, masih hormat kepada gurunya. Oleh karena itu monggo awake dhewe mai gurune awake dhewe sing ngulang alif ba ta anakum ainakum tetap kita hormati. Kalau kita jarang ketemu, kita bacakan doa, kita hantarkan Fatihah dan lain sebagainya demi untuk keberkahan ilmu kita. You understand? You understand? Ya. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, selajengipun supaya anake awake dhewe menjadi anak yang solih solihah, maka kita harus ada ikatan batiniah antara orang tua, antara guru, antara anak. Lah kok ngoten? Nggih. Teng griya kula niku kadang kala ngapunten, wonten lare ngaji TPQ, ngaji diniyah, orang tuanya menghantarkan, ngapunten. Anake maca ayu-ayu, ngangge jilbab dan lain sebagainya. Lha kok tiyang sepahe niku lho, sing dugekne niku nggawa montor lanang, gek ngoten niku namung sak menten ngoten. Dinteni nok dalan karo anake ngaji niku lho kok mipil jagung ngeten, plek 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 ngoten niku. Masya Allah. Mulih ya ora ditekoki, sing ngulang awakmu mau sapa? Tekan pelajaran apa? Monggo Bapak hadirin, Ibu hadirat, putra putri panjenengan lek wangsul dites sampai nok pondok wis diulang sapa wae, namane guru sapa dan sebagainya. Kita Fatihai. Lah teng griya kula niku wonten lho, Bapak Ibu hadirin hadirat, ngapunten kang kathah. Kadangkala sing ngirim niku mbae, sing nitipne bapake karo ibuke ditinggal lunga bareng ngoten. Sing ngirim mbae atau sebaliknya. Akhiripun dos pundi? Lha kok wonten tiyang ngirim, ngapunten kula niku lek enjang niku biasa nyapu kalih lare-lare ngoten, nyapu teng halaman. Pas dina Ahad ngoten niku lha kok wonten tamu, wali santri. Ngoten niku tangklet teng kula ngeten. "Pak Kaji, sampun panggih putrane to?" "Sampun," kula ngoten. Ndak ngerti lek sing ngopeni anakmu ya aku ngoten niku. Pun panggih pun meh bedinten badhe nang kula nggih ngoten. Wah nggih, Pak Yai ini napa wonten duka kadose wonten napa mboten kula nggih ngoten. Lho, padahal sing ngulang bedino putrane niki kula. Lho kok ndak ada sambung, ndak ngerti. Lah niki lho yang menjadi miss daripada kita untuk keberkahan ilmune. Yang lebih bahaya lagi, ngapunten. Wonten wali santri niku ngirim niku teng kula lho, teng mriki insyaallah ya ndak jauh beda lah ngoten. Ngirim dateng putrane. Kula niku pas teng kantor. Napa nggih maca-maca ngoten lah. Dilalah kersane ngalah niku wonten tamu kalih. Lah kok napa niku ibuke niku matur dhateng bapake. "Pak, Pak, ayo ndang mlebu, ayo ndang mlebu. Mumpung Mbah Yai ora enek, ayo ayo ndang mlebu." Lah kok ngoten to? Lho niki berarti ndak pengen nemoni sing ngulang ngoten lho. Pramila monggo awake dhewe lek iso niku monggo ngulang. Kadang kala ngoten nggih ngoten. Dateng pondok niku nemoni sing tukang napa bendahara, ndak gelem nemoni kiyaine. Niku teng sawentar. Lek teng mriki insyaallah nggih ndak jauh beda ngoten, Pak, Bu, nggih. Pramila monggo kita kalau ngendangi anak-anak ditunggoni, ditekoki sapa gurune, sapa kiyaine, kita ada napa ikatan batin dengan guru-gurune anaknya awake dhewe. Insyaallah anak kita akan menjadi anak yang solih solihah. Amin Allahumma amin. Yang ketiga, para bapak hadirin, ibu hadirat. Kula nyuwun pirsa, pengen napa mboten putra-putrine panjenengan menjadi anak yang solih solihah? Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Pengen napa mboten putra-putrine panjenengan menjadi anak yang solih solihah? Anak-anakku pengen apa ndak menjadi anak yang solih solihah? Lek pengen, syarati kita memasukkan anak-anak kita kepada lembaga pendidikan yang menyeimbangkan tiga hal. Yang pertama adalah moralitas, yang kedua intelektualitas, yang ketiga ritualitas. Kula badhe matur, apa kaitannya anaknya awake dhewe kok dadak khataman Al-Qur'an? Kala wau sampun dipun dawuhaken dening Gus Mat, satu huruf dari Al-Quran anak kita kalau kita nanti meninggal dunia akan menjadi multi level, akan menjadi MLL, MLM, akan mengalir doa-doanya, pahalanya kepada kita semua. Ayyu rajulin mata wa taraka dzurriyyatan thayyibah ajrallah mithla ajri amali walam yanqus min ujurihim syai'a. Sapa wonge kok meninggal dunia meninggalkan dzurriyyatan thayyibah, menjadi meninggalkan anak yang solih solihah, iso ngaji Al-Quran, iso sholat, maka ajrallah, Allah akan memberikan pahala kepada kita misla ajri amalih, podo kalau ganjarannya anak awake dhewe, walam yanqus min ujurihim syai'a, tanpa mengurangi pahalanya anak. Jadi awake dhewe benjang lek sedo anake dhewe iso salat, iso apal Quran, pahalanya anak, pahalanya salat, pahalanya apal Quran akan diberikan kepada kita tanpa mengurangi pahalanya anak. Lek duwe anak solih solihah kira-kira penak napa mboten, Pak, Bu, kira-kira? Halo, assalamualaikum. Penak napa mboten? Pramila jenengan pun leres saestu. Bener putra-putrine panjenengan di pondok nek kene. Kenapa? Pesantren adalah memenuhi syarat pendidikan. Pendidikan bisa berhasil, anak didik kita menjadi anak yang solih solihah apabila menyeimbangkan tiga hal. Apa tiga hal itu? Yaitu bil ilmi wal amal wal riyadhah. Yang pertama adalah moralitas, yang kedua adalah intelektualitas, yang ketiga adalah ritualitas. Yang pertama moralitas. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah ke dunia tidak lain tidak bukan untuk napa? Menyempurnakan akhlak. Bukan menyampaikan ilmu tapi menyempurnakan akhlak. Oleh karena itu anak-anak kita kalau kita didik akhlak di pesantren, insya Allah ilmu yang lain nanti akan mengikuti. Ngapunten para bapak hadirin, ibu hadirat, cilian kula, cilian panjenengan para wali santri niku ora tek pinter, tapi alhamdulillah awake dhewe bener-bener akan menghantarkan menjadi anak yang solih solihah. Bocah saiki bocah pinter-pinter tapi ndak tek bener, nggih napa mboten? Halo, nggih napa mboten? Nah, harapan kita Anak kita menjadi anak sing pinter ya sing bener, sing bener ya sing pinter. Bagaimana? Kita tanamkan yang pertama adalah akhlak. Qadimil akhlak qablal ilmu. Dahulukan akhlak sebelum ilmu. Ngapunten para bapak wali santri, cilikan kula panjenengan niku masya Allah akhlake sae. Lek sonten ngoten niku dolanan jam 4 ditimbali ibuke bapake, "Hele, ndang adus." "Nggih," langsung adus unuk-unuk. Liwat pawon, dilalah sanding lawang pawon ngoten nenek dimarublik. Akhiripun sakderenge awake dhewe adus niku ngiseni dimarublik. Nggih napa mboten, Mbak Bu? Bareng ngoten niku sik ngguwak awu nok pawuan. Bareng ngoten ngiseni gentong sik isah-isah. Mbasan wis resik cot awake dhewe adus. Emot napa mboten, Pak Bu? Kula nyuwun pirsa. Sakniki anak-anake awake dhewe enek enggak sing gelem ngiseni dimarublik ngono? Enek apa ndak kira-kira? Alasannya apa kok mboten? Nah, wis ndek zamane, wis listrik. Alasan saya terima. Yang kedua, adakah anak-anak kita sing gelem guwak awu nok pawuan diguwak nok sorwit kambil ngoten? Enek apa ndak? Apa sebabnya? Ya wis enek gas. Alasan saya terima. Yang ketiga, anak-anak awake dhewe sakniki gelem isah-isah napa mboten? Nah, niko terima kasih Bu atas kejujurannya. Terima kasih banget. Awake dhewe gelem, anake awake dhewe gelem isah-isah. Awake dhewe niku lek ngongkon ping pinten, Pak Bu? Ping pinten? Ping 1000, masyaallah lho rungokno. Niku. Cilikan kula karo bapake sampean ki ora usah dikongkon wis gelem tandang. Ini bedanya anak dulu dengan sekarang. Pramila monggo akhlak kita utamakan. Cilikan kula para wali santri nek cetuk gurune nitih sepeda ngoten ndulik. Wedi, isin, sungkan. Lek bocah sakniki kok bapak ibu guru lewat numpak motor ngoten malah dianu diceluk. "Halo, Pak Guru," ndak gelem salam ngoten niku. Niku teng Sawentar, lek teng mriki duga insyaallah ya ndak jauh beda ngoten lho. Pramila ngapunten, monggo anak didik kita utamakan yang namanya akhlak. Lek mulih ke pondok piye akhlake, salate harus kita tertibkan. Ngapunten, bocah-bocah sakniki niku ngapunten. Intelektualitasnya niku pinter tapi ndak tek bener. Ngapunten, niki kisah nyata. Lek teng pondok ngeten iki masyaallah fikihe, salate, sujud, rukuke insyaallah sampun leres. Nek awake dhewe didik nak ngomah, ngapunten. Teng griya kula niku ya wonten lare. Ngapunten. Dalu niku jam 11 kok enek mak klotek ngoten kula tingali sama lek bocah anyar kabur. Akhiripun dos pundi kula inceng pipis ternyata. Mbasan pipis niku lawange gak ditutup krana wedi. Akhiripun dos pundi, biasane padahal wis diaturi, didhawuhi gurune, "Lek pipis cawik ya, Le." "Injih." Lah bocah niku krana pinter tapi enggak bener. Akhiripun dos pundi, bar pipis ngoten niku cebor dijikuk banyu, bar ngoten, ngapunten niki rada purna tapi penting niki. Wayahe lek cawik istinjak niku ya jebore dingge ngrujuk tabuh pentongane ngoten wayahe lho niku. Niki kuwalik niki kula jan roh saestu. Jikuk jebor wayahe digrujukne nok tabuh pentongan, malah tabuh pentongane dilebokne yang jero jebor ngoten. Kula namung mendel mawon, lek tak sapa malah mlayu najise malah anu. Lha kok bae ora isuh. Enjing sak sampun sarapan antri sangu ngoten kula tangkleti. "Le, rene, rene. Sampeyan wau dalu pipis lho, Le, jam 12." "Nggih." "Tak delok ke tanganku ketok. Sampeyan cawik apa ora?" "Nggih, cawik." "Lehmu cawik, gekno wis didhawuhi gurune manuke kudu di napa grujuk banyu. Kok grujuk napa mboten?" "Nggih." Malah kula jegurne dateng jebor kok ngoten. Jajal. Niki bocah niki kula tangkleti. "Lah nyapa kok ora kok grujuk?" "Ngapunten, Bi. Mengko lek kula grujuk cok sikil kula ya anyes, gak adem-adem." Lho, berarti bocah niki pinter. Nyapa? Engko lek dadak digrujuk sikile adem. Pinter tapi ndak bener. Nggih napa mboten? Kula yakin lek nok pondok tidak akan terjadi semacam ini kecuali nok Sawentar sitok kuwi ae ngoten lho. Lah ini yang namanya akhlak. Kula yakin kalau akhlak 24 jam di pesantren ini akan disampaikan oleh para romo kiai. Yang kedua intelektualitas. Anak kalau kita ajari yang namanya intelektualitas, insya Allah tidak akan napa niku fanatik. Lah, krono fanatik nyapa? Krono tidak diajari intelektualitas. Pun kula ringkes mawon. Yang ketiga, anak diajari untuk ritualitas. Nah, niki ciri khas pendidikan daripada Nahdlatul Ulama. Kalau lembaga pendidikan yang lain jarang ada ritualitas. Nopo ritualitas niku? Ritualitas adalah wiritan. Anak di pesantren tidak diajari lain-lain kecuali termasuk ritualitas, termasuk wiritan. Wiritan tidak harus cengkel tesbih. Ya Hakim, ya Hakim, ya Alim, ya Alim, ya Fatah, ya Fatah. Tidak harus itu. Anak diajari sholat tertib waktu. Yakin. Kalau di pesantren, ngapunten, sak ndablek-ndableke bocah, lek nok pondok jamaah insyaallah sik tertib lima waktu. Nggih napa mboten? Qobliyah, ba'diyah, dan lain sebagainya. Napa malih membaca Al-Qur'an. Kula badhe matur dhateng panjenengan, napa fungsi ngaji Al-Qur'an terhadap keilmuane anake awake dhewe? Ngapunten para kiai, para sesepuh, para wali santri. Yang namanya hati anak adalah nur. Hati anak awake dhewe itu adalah nur. Nah, yang namanya hati ini lek dingge ngaji Quran, sering dingge sholat, dingge sholawatan dan lain sebagainya, maka hati anak akan bersih. Yang namanya ilmu adalah nur. Maka krono atine sering dingge sholawatan, sering dingge ngaji Al-Quran, maka yang namanya ilmu nur, hati nur, maka Allah di dalam mentransformasi ilmu. Transformasi ini nopo ya? Allah di dalam melebokkan apa ya? Memindah ilmu niku cepet banget. Kenapa? Karena hatinya sudah bersih. Ini loh keistimewaan di pesantren. Sehingga kalau anak kita di pesantren, insya Allah mumpuni tiga, yaitu bil ilmi wal amal wal riyadhah. Keseimbangan antara moralitas, intelektualitas, dan ritualitas. Insya Allah anak kita akan menjadi anak yang solih solihah. Anak-anakku semua, ayo ngaji Al-Quran. Wis tok. Pokok sampai ngaji Al-Quran, insya Allah Allah akan mencukupi kita semua. Monggo lek iso nanti setelah hatam bin nazar ada yang bil ghaib. Pengen ndak anak-anak semua hafal Quran? Coba, coba. Saya ingin tahu, sing pengen apal Quran angkat tangan. Sing pengen apal Al-Quran angkat tangan, Masya Allah. Mudah-mudahan menjadi hamilil Quran, hafizul Quran dengan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piro-piro bejo wong sing apal Al-Quran. Piro-piro bejo wong sing duwe anak apal Al-Quran, ngaji Al-Quran kanthi fasih. Kenapa? Al-Quran akan memberikan syafaat kepada kita setelah kita meninggal dunia. Ngapunten, dipun dawuhaken ngeten. Al-Quran wal lafzul arabiyyu al-munazzalu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam litadabburi wa tadhakkuril manquli mutawatiran wa huwa ma baina dafatain al-mabdu bi suratil Fatihah al-makhtum bi suratil Fatihah nas. Sing diarani Al-Quran ki yo sing setiap hari kita baca itu. Tapi orang-orang ahli tasawuf mengatakan Al-Quran adalah bukan itu, tapi lebih dari itu. Al-Quran adalah sifatullah, nurullah. Al-Quran kalam-kalamnya Allah. Kalau anak kita sering membaca Al-Quran, anak kita sering mengaji Al-Quran, maka sifatullah, nurullah, kalamnya Allah akan dititipkan kepada kita. Sehingga anak-anak kita kalau sering ngaji Al-Quran, maka oleh Allah akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, barokahnya ngaji Al-Quran. You understand? You understand? Jadi pesan saya yang pertama akhlak anak-anakku. Dulu ada seseorang yang mondok. Mondoke teng daleme Mbah Khalil Bangkalan. Pernah sampean ziarah ke Madura, Mbah Khalil Bangkalan? Nah, dilalah kersane ngalah. Bu Nyai niku cincine niku dawah nak jero jumbleng. Ngapunten, niki gak ana sing mam, niki tak critani sampean. Cincine Bu Nyai niku dawah yang jero jumbleng. Sak sampunipun ngoten dos pundi, Bu Nyai niki matur dhateng Mbah Yai, "Bah, Bah, enek apa? Cincin kula dawah wonten jumbleng, Bah." Ya wis, digoleki. Jumbleng niku cara riyen, ngapunten, lek sakniki kan ngangge kloset ngoten niku. Jumbleng niku namung napa, lemah diduduk, bar ngoten dikeki kayu, cet dinamne godhong kambil blarak ngoten. Ngoten ta biasane. Akhiripun dos pundi? Mbah Khalil niku mengumumkan, "Hei santriku kabeh, cincine Bu Nyai ceblok nak jero jumbleng, sapa ya sing gelem jikuk?" Diumumkan satu dua kali tidak ada. Akhiripun diumumkan yang ketiga kali. Wonten buku niku dipun dawuhaken ada seorang santri sing rodok lemu, rodok endek ngoten angkat tangan. "Kula, Mbah Yai." Karo kanca-kancane niku digandoli, "Le. Aja, aja. Jumblenge Mbah Yai iki lho jero. Ge awakmu ndek, engko lek kedelep piye?" ngoten. Tapi anak niki ngestokne dawuhe Mbah Yai. Akhiripun dos pundi, teng pundi Mbah Yai jumblenge? Yo tak dudoi, didudoi, dituntun. Akhirnya kayune dilih. Santri niku dengan ucapan "Bismillahirrahmanirrahim", niat khidmah dateng Mbah Yai, langsung jegur. Mak bles ngoten. Wonten buku niku dipun dawuhaken. Santri niku, ngapunten, ndangak. Posisi ndangak niku sak janggut niku. Jajal pamon dingkul unas pira jajal. Akhiripun dos pundi, diubek ngoten. Kok ndak cethuk ya? Apa iki ya anget-anget iki didelok. Wah, bae utuh empuk. Diublek meh. Meh putus santri niki, putus asa. Akhirnya sukune diubek-ubek ngoten. Apa iki ya atos-atos iki? Wah, oh, diangkat bae cincine Bu Nyai. Langsung munggah santri niki. Sak sampunipun munggah napa? Cincin niki dikumbah sing resik, dikosok ing damel suket, santri niki adus dikosoki ngangge suket. Ngapunten, wekdal semanten dereng wonten sabut. Akhiripun sujud syukur dhateng masjid. Sak sampunipun ngoten dos pundi? Sowan dhateng dalem. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Awakmu to, Ngger?" "Nggih." "Enek apa?" "Mbah Yai, semendah silaturahim. Ping kalihipun alhamdulillah cincine Bu Nyai panggih napa niki?" Heeh. Akhirnya Mbah Yai Khalil niku nimbali Bu Nyai. "Nyai, Nyai, rene, apa iki cincinmu?" "Nggih, Mbah." Akhirnya Bu Nyai niku sangkek mareme matur dhateng Mbah Yai. "Bah, Bah. Yo santri iki didongakne supaya ngelmune manfaat barokah ila yaumil kiamah." Akhiripun Mbah Yai Khalil niku ndonga, "Muga-muga santri iki dadi santri sing manfaat barokah ngilmune ila yaumil kiamah. Al-Fatihah," ngoten. Akhiripun dos pundi? Alhamdulillah santri niku ngantos sak mangke namanya terkenal. Namanya masih harum mewangi. Beliau tidak lain tidak bukan adalah pendiri Nahdlatul Ulama. Siapa, anak-anakku semua? Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama. Mbah Hasyim Asy'ari niku dhisik lek mondok direwangi ngono kuwi. Saiki aku tekok, Nduk, Le, sampean sing tas wisuda, ayu-ayu cantik-cantik. Saiki upama lho enek tletong ya. Terus kuncine Pak Guru, Bu Guru diceblok ning yang kono, "Le, jikokno kunciku nak tletong," sampean gelem ndak kira-kira? Halo, jajal sing gelem angkat tangan, jajal sing gelem angkat tangan. Lho, mek kursi tok. Lek pengen kaya Mbah Hasyim Asy'ari, monggo dawuhe guru diestokne. Insyaallah anak-anakku semua menjadi anak yang solih solihah. Pun. Yang ketiga, ngapunten, teng mriki wonten walimatul aqiqah. Kalau wau saya mengikuti dicukur rambute. Lek teng budaya teng daerah kita niku nyukur rambut teng wingking wonten sing nyemprot minyak wangi ngoten, nggih napa mboten? Niku ceritane ngeten. Pada zaman jahiliyah niku setiap ada orang yang melahirkan, kok melahirkan lanang niku nyembelih kambing kalih, kok napa, melahirkan putri nyembelih kambing setunggal. Saat disembelih niku darahe diadai nok bejana, diadai nok ember ngoten, ngundang tonggo-tonggo ini, dagingnya dimasak, akhirnya berpoya-poya membaca puisi-puisi zaman jahiliyah. Sing rawuh niku diceruti damel darah niku wau, cerut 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 ngoten. Lek maca puisi jahiliyah kok kanthi khusuk, lek ngeceruti akeh, tapi lek maca kok nganti ngantuk karo ngantuk ngoten, lek ngeceruti sithik. Kok mulai dari pesta pora, orang yang melahirkan darah penuh, napa, bajunya penuh darah, berarti lek maca puisi kanthi khusuk. Tapi kok darah niku namung ketik, berarti mang lek maca karo ngantuk. Akhiripun dos pundi, bayake ditokni, diseri ndamel napa niku, ndamel darah niku wau. Nah, niku arep maca ngoten. Akhiripun dos pundi para bapak kiai bu nyai? Sak sampunipun jeng Nabi dilahirkan menjadi utusan Allah Subhanahu wa taala, jeng Nabi dawuh, "Ij'alu makanad dam'i khaluqan." Gantilah darahnya binatang dengan minyak wangi. Akhiripun dipun terokaken ngantos daerah Selodjo mriki, ngantos daerah Blitar mriki dipun terokaken kalau ada orang yang melahirkan niku napa, lek lanang nyembelih kambing loro, lek wedok sitok. Ngrawuhaken para tanggi, rambutnya dicukur, akhiripun wonten wingking, wonten sing nyemprot damel minyak wangi ngoten. Napa niku bid'ah? Tidak, itu ajaran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. You understand? Nah, sakniki hikmah akikah napa? Hikmah akikah napa? Banyak sekali. Salah satunya adalah mendewasakan umur anak kita, yaitu umur hakikat. Ngapunten. Umur niku wonten kalih. Siji umur lahiriah. Sing nomor kalih umur hakikat, niku dawuhe guru kula. Nah, umur lahiriah niku dos pundi? Umure anake awake dhewe niku 7 tahun, 10 tahun niku namine umur lahiriah. Bisa juga anak-anak kita yang umurnya 7 tahun, 10 tahun, 15 tahun, tapi niki umur hakikatnya 25 tahun, bisa juga. Piye cirine? Bocahe CMI, tapi bocahe kok beneh ngoten. Karo gurune takzim ngoten. Niku berarti menandakan ciri-cirinya anak itu umur hakikatnya lebih tua daripada lahiriahnya. Nah, wonten malih sewalike, umure wis sepuh, umure 30 lahiriah, tapi hakikatnya sik 7 tahun, 10 tahun ngoten wonten. Contone lek teng daerah kula wis umure 25 tahun, 30 tahun ngoten niku dolanan layangan ngoten. Teng mriki napa wonten? Lho, apa layangan iki ndak oleh? Oleh, oleh. Tapi biasanya layangan iki lho boleh dolanane cah cilik, nggih napa mboten? Lho, ngapunten lho niki. Lek wong sepuh dolanan layangan berarti umur hakikatnya lebih muda daripada umur lahiriah. Wis sepuh niku lho, ngapunten. Teng griya kula niku biasane lek cilikan kula, anak-anak kecil ngoten niku dolanan trek-trekan ngoten. Sakniki teng griya kula umure 25 tahun, 30 tahun, 40 tahun niku dolanan trek-trekan ngoten. Jenenge napa? Nah, teng mriki napa nggih niku? Nah, apa ndak oleh? Oleh. Sah, tidak ada larangan. Tapi itu ciri-ciri daripada umur hakikatnya lebih muda daripada umur lahiriahnya. Nah, supaya umur hakikatnya cepat tua dos pundi? Salah satunya adalah diakikoi. Kenapa lek umur hakikatnya lebih tua niku lebih baik? Karena dia peka terhadap masalah, peka terhadap Allah Subhanahu wa taala, maka hati anak niku lentur, cepat dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Pramila monggo anak kita kita akikoi, kita sodakoi. Insya Allah kalau kita sodakoi anak kita, umur hakikatnya cepat lebih tua daripada umur lahiriahnya. Pun ingkang terakhir, yatim piatu. Ngapunten, jeng Nabi natos dawuh ngeten dateng para sahabat, "Atuhibbuna ayyalina qalbuk wa tudrik hajatak, irhamil yatim wamsah ra'sah wa at'imhu min ta'amik yalin qalbuk," ila akhirih. Jeng Nabi natos tangklet dateng para sahabat, "He sahabat, sliramu pengen atimu napa, atuhibbuna ayyalina qalbuk, pengen apa ndak atimu ndak sumeleh nyame Gusti Allah?" Para sahabat jawab, "Injih, Kanjeng Nabi." "Sing nomor loro, pengen apa ndak donga-dongamu, hajat-hajatmu ndang diijabahi dening Allah Subhanahu wa taala?" Sahabat jawab, "Injih, Kanjeng Nabi." Ngoten. Niki kula nyuwun pirsa dhateng panjenengan. Sing rawuh niki sedanten kira-kira pengen napa mboten atine ndang sumeleh dhateng Allah Subhanahu wa taala? Pengen napa mboten? Sing rawuh niki sedanten kula nyuwun pirsa. Kira-kira pengen napa mboten hajat-hajate awake dhewe ndang diijabahi dening Allah Subhanahu wa taala? Lek pengen, monggo irhamil yatim, awake dhewe kon nyantuni yatim. Apa to sing diarani yatim? Yatim adalah anak yang ditinggal, kalau laki-laki ditinggal oleh ayahnya namanya yatim. Kalau perempuan namanya yatimah. Lek ditinggal ibu, lek lanang jenenge Fatim, lek wedok Fatimah. Lek no Indonesia diarani piatu. Lek ditinggal bapak, ibu sedo. Lek no Indonesia yatim piatu. Kalau orang Arab mengatakan ditinggal bapake karo ibuke, lek lanang jenenge Latim, lek wedok Latimah. Jadi lek ditinggal sedo bapake lek lanang yatim, lek wedok yatimah. Ditinggal sedo ibuke lek lanang jenenge Fatim, lek wedok Fatimah. Lek ditinggal bapak karo ibuke sedo, lek lanang jenenge Latim, lek wedok Latimah. Nah, jadi lek pengen awake dhewe atine ndang sumeleh, hajat-hajate awake dhewe diijabahi dening Allah Subhanahu wa taala, awake dhewe kon nyantuni yatim piatu. Irhamil yatim. Sing nomor kalih wamsah roksah. Awake dhewe kon ngelus-ngelus dateng sirahe anak yatim piatu. Ngapunten. Wonten kitab Faidul Qadir dipun dawuhaken, ngapunten niki kula contoni ngeten. Lek yatim niku ko ngarep dateng mburi ngeten. Tangane dipun paringi minyak wangi, bar ngoten lek ngelus-ngelus lek yatim dari depan ke belakang sret sret ngoten. Lek piatu piye? Lek Fatim Fatimah piye? Dari belakang ke depan sret sret. Lek yatim piatu piye? Apa ya diuyek ngono? Yatim piatu, yatim piatu mboten. Lek yatim piatu kembali dari depan ke belakang sret sret. Apa hikmahnya? Hikmahnya satu helai rambut yang terkena tangan kita akan mendoakan kepada kita semua. Tapi awake dhewe lek nyatimi yo aja, lek nyantuni yo aja cilik-cilik, ngapunten. Kula sering teng Malang, bocah niku disantuni ngantos kopiahe niku ngeten ngoten. Le, kowe nyapur kopiahmu mendelep dan niku tas dilus-lus kok. Tas disantuni piye to lek nyantuni 5000. Nyantuni 5000 kopiahe ngantos mendelep ngeten niki. Pramila monggo. Majelis ini adalah majelis yang insya Allah ijabah. Yang pertama majelis khatmil Quran, yang kedua akikah, yang ketiga majelis santunan yatim piatu. Insya Allah majelis yang ijabah senantiasa dalam ridho Allah Subhanahu wa taala. Ingkang paling terakhir, monggo kita nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo dawuh-dawuhipun Romo Yai Solehan kala wau, pondok Sananul Huda ini menjadi pondok yang berkah, yang manfaat, berkembang dengan ridho Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan anak-anakku yang baru diwisuda menjadi anak yang solih solihah, ahli ilmi, ahli ibadah, ahli istiqomah. Para orang tua, para guru, para pendamping, mudah-mudahan oleh Allah diberikan umur yang panjang, kesehatan lahir batin, kekuatan lahir batin, pun paring rezeki ingkang kathah, ingkang halal, ingkang barokah. Dan mudah-mudahan andai kata seandainya Allah menghendaki kita untuk kembali ke haribaannya, mudah-mudahan Allah mengabulkan kepada kita, kita dalam keadaan yang baik, kita dalam keadaan tersenyum, mudah-mudahan kita dalam keadaan husnal khotimah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mekaten para kiai ngaten nggih. Ngapunten ingkang kathah jane jenengan. Anak-anakku, karena ini majelis khatmil Quran, mari kita berdoa, doa khatmil Quran. Seperti yang saya sampaikan tadi, yang hadir tidak ada 1000, tapi insya Allah yang ngamini doa kita 60.000. Insya Allah ijabah. Monggo kita nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah biridallah jalla jalaluhu syai'un laka ya Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ridho wal qabul. Monggo kita ndonga dhateng Allah hajat-hajat kita piyambak-piyambak monggo sejenak mawon ridho wal qabul. Ya Allah. Ridho ka ya Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Anak-anakku, biar kita tidak ngantuk, ayo kita amin. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha ya Allah jami'al hajat wa tutahhiruna biha ya Allah min jami'i sayyiat wa tarfa'una biha ya Allah ala darajat wa tuballighuna biha ya Allah aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma rabbana ya rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wahdini wahdina wa wafiqna ila haqqi wa ila mustaqim bi barakatil azim wa bi hurmati wa rasulikal karim ya karim wa'fu anna ya rahim waghfir lana dhunubana bi fadlika wa karimika akramal akramin wa yarhamar rahimin. Allahumma zayyinna ya Allah bi zinati khatmil Quran wa syarifna ya Allah bi syarafati khatmil Quran wa akrimna ya Allah bi karamati khatmil Quran wa albisna ya Allah bi khilati khatmil Quran wa adkhilna al-jannata ya Allah ma'al Quran wa afina min kulli bala'id dunya wa adzabil akhirah bi hurmati khatmil Quran. Allahumma ij'al Qur'ana lana fid dunya ya Allah qarina wa fil qabri ya Allah munisa wa fil qiyamati ya Allah syafi'a wa ala sirati ya Allah nura wa ilal jannati ya Allah rafiqa wa minan nari sira wa hijaba wa ilal khairati kulliha dalila wa imama bi fadlika wa judika wa karamika ya akramal akramin wa irhamar rahimin. Allahumma ansur sultanana sultanal muslimin wansur wuzara'ahu wa wakalahu asakira al-yamidin waqtu bisalamah wal afiyah alaina wa ala hujjat wal wuzat wal musafirin muqimin fi biarika bahrika min ummati Muhammadin alaihim ajma'in. Allahumma ya Allah balligh ya Allah balligh ya Allah thawaba ma qara'nahu wa nura ma talawnahu li ruhi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa li arwahi abaina wa ummahatina wa jaddadina wa jaddatina wa amamina wa amadina wa akhina wa jami' arwahi man dzukira asmahu wa jami' arwahi awwal min amad wa dzal ma'had sananul huda. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum ij'alhum ya Allah min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa limashayikhina nahbasana ilaina wa liman awsana bid-du'a. Allahumma hasin ya Allah aqibatana fil umuri kulliha wajirna min khizyid dunya azabil akhirah. Ij'al ya Allah bi barakati khatmil Qur'an azim hadzal majlis ya Allah. Ij'al ya Allah hadzal mahad sanan huda ya Allah mubarakan munafi'an min yaumina hadza ila yaumil qiyamah bi ridhaka ya Allah. Ij'al ya Allah hadzal mahadan mubarakan munafi'an min yaumina hadza ila yaumil qiyamah bi ridhaka ya Allah. Ridhaka ya Allah, ridhaka ya Allah, ridhaka ya Allah. Ij'al ya Allah panjenenganipun Mbah Yai Solehan lan dzurriyyahipun segenap wali santri anak-anakku semua ya Allah wa furhat yaumil qiyamah radhiyallahu shifaihim an maradihim wa sanqamihim wa alamihim wa sahalallahu umurahum wa halallahu mushkilahum wa nafa'allahu ulamahum wa barakallahu rizqahum wa nawala kullu nafkar ma'aqlahum wa najahallahu ta'limahum wa sallamallahu hayatahum fi dini wa dunya hatta akhrahum min daril nafsil hawa wa syayatin wa min afadnu adzabil akhirah. Allah latifun, Allah hafizun, Allah qadimun, Allah qadiran azaliyan hayyan qayyum la yanamu. Bismillah bi'aunillah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, la haula wala quwwata illa billahil azim. Allahumma la mawjudun illallah, Allahumma la mawjudun illallah, Allahumma la mawjudun illallah. Allahumma innaka antal mustajab ya Allah. Allahumma innaka antal mustajab ya Allah. Allahumma innaka antal mustajab ya Allah. Allahumma ja'alna wa auladana wa dhurriyyatina wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khair, min ahlil Qur'an, min hamilil Qur'an lafzan wa ma'nan min awil ila akhiri, min ahli sunnah wal jamaah nahdiyah, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli dair. Biridhaka ya Allah, ridhaka ya Allah, ridhaka ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatar ridha wa da'na syabiridha ridha. Nas'aluka ya Allah husnal khatimah. Nas'aluka ya Allah husnal khatimah. Nas'aluka ya Allah husnal khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Antal jawadul halim wa Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Mekaten para kiai, para ibu nyai, para sesepuh, wali santri ingkang saged kawula aturaken, wonten kirang langkungipun nyuwun ngapunten. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.